pabrik gula pesantren baru. Lokasine neng kota Kediri Timur dulur-dulur. Dina iki bakal tak jak nggone pecel kerupuk kerupuk bakar. Pok, kerupuk upil kok kerupuk pok jenenge. Pasir. Apa masir? Ayo berhitung. Iki lur sambele uga njukuk dhewe, pengen akeh kok pengen saiki. Nggih. Bu pecelan. Monggo, Iki aku dengan baik mergo ya koyok-koyok dina-dina mangan sego pecel tumpang lur. Biasanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Jalan Raya Kediri Wates dulur-dulur. Iki aku nenggone ngarep pabrik gula pesantren baru. Lokasine neng kota Kediri Timur dulur-dulur. Dina iki bakal tak jak nggone pecel kerupuk punten kang legend wis belasan apa puluhan tahun berdirine lan belum ada tandingannya lur. Oke, saiki menuju lokasi dulur-dulur, paling jarake sekilo luwih titik saka kene mau. Dadi saka pabrik gula pesantren baru wis lurus saya ke arah timur. Perjalanannya asik lur, dalane aspal halus, wit-witan rimbun, cuma ono apa jenenge iku proses pengolahan limbah. Tadi pada apa waktu-waktu tertentu ke ambune gak enak. Yo meh bendino wong soale limbah dari pabrik gula sebelum dibuang ke saluran air harus diproses, dimurnikan dari bahan-bahan yang berbahaya lur. Neng yo mung radius paling 100 meter dulur-dulur. Bar kuwi wis rada adoh saka pabrik, ambune yo wis ilang lur. Lah tikungan lur, yen nganan arah Wates awake dhewe ambil lurus lur iki. Ki lur suwae paling jarak 300 meter lur, lokasine kiri jalan. Penasaran warung apa sing ngarepe diparani lur? Binjing mriki malih nggih. Binjang mriki malih nggih. Ya oke, ngarep kuwi lur ana motor-motor lagi diparkir. Dadi lokasine memang dikelilingi tanduran tebu lur, amarga ya pancen lokasi strategis mitra pabrik gula pesantren dulur-dulur, bahan nggo gula. Iki lur ana mobil, terus beberapa motor. Iki lur pecel punten benjing mriki malih nggih. Iki lur kae bakule lagi ngedoli. Jadi ki lokasine lur ngarepe sawah utawa kebon tebu. Warungnya ki lur gak begitu gede ya sedengan lah. Nggih, nyawang sayurane wis kemecer lur, ijo seger, kenikir lur. Iki nambah ya anu kerencengan bekecot. Oke, Pak Bos. Wis suwi napa lagi kok? Sudah lama. Berarti aku sing rene rada suwi. Ono jenang grendul, terus ono makanan liyane lur, biyen ra ono.
Wis pokoke lengkap. Dadi nilai plus antara lain iki saliyane sing utama pecel punten mau awake dhewe iso maem lengkap ana berbagai lawuh sisteme prasmanan. Segone ana sego putih atau sego biasa, ana sego jagung. Bebas silahkan pilih dicampur uga oke. Jadi ono sayur lodeh pedes, terus ono rames. Silahkan ambil mana yang Anda suka. Iki lur, wis tak sepil panganane balik neh. Nggih, mak mriki. Kerupuk pok Kerupuk bakar. pok kerupuk upil kok kerupuk pok jenenge. Pasir. Apa masir? Ayo beritung. Iki lur sabele uga njukuk dhewe, pengen akeh kok pengen saithik. Nggih. Bu pecelan. Monggo. Yen aku sedengan bae mergo yes koyok-koyok dino-dino mangan sego pecel tumpang lho. Biasanya aku yen mrene malah maem sego rapes mau. Anu dibungkusi wonten setengah kilo 33. Ngoten niku lek disimpen kuat pinten dinten Bu? Jauh Pak kulkas. Pokok kelas nggih. Pilur pecel punten 7.000. Timang aku njaluk lengkap diwehi punten. Iki lur puntene. Bismillahirrahmanirrahim. Sambele sedengan lur. Ora pedes tapi yo krasa pedese sedengan. Dadi cocok kanggo umum. Ternyata uga ana kacang godhoge lur, sak plastik 5.000, murah lur iki. Nggih nunggu waktu. Oke lur, iki video bakal tak akhiri sakmene dhisik, ning aja kuwatir bakal ana video-video bacute. Oke dulur-dulur sawetara sakmene dhisik. Wassalam.